Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bro, selamat pagi, selamat beraktivitas. Hari ini saya mau ngarit lagi lur, jam piro? Jam 10. Mau makan dulu atau sarapan pagi lur, soalnya dari kemarin sore belum makan, gak ada lauk. Ki ibuku ket mau gresulo ae kateng goreng apa jenenge goreng tempe buat lauk pagi ini, gresulo atau apa bahasanya, gresulo ya apa mak gresulo ya lo gembreneng bahasanya gembreneng gembreneng lah ya bahasanya gembreneng ki apa iki sak geger ae gresulo niku gresulo kula bahasane lah ya gresulo iki lo bahasa Indonesiane apa. Wes jong cak geger ae lho, mau cak geger ae suwisu ini. Menyesali. Hah? Menyesali. Menyesal. Musa menyesali. Nyesel. Wes pokoke rada-rada anu apa jenenge enggak penak ngono lho. Gara-gara daerah kene iki dirubung semut. Arepe goreng ora iso. Jatuh disiram banyu lho ratare. Tak disiram banyu. Wes videone ngono dhisik. Tak lanjut mangan, engko dilanjut ning sawah. Oke, aja lali di-subscribe, like dan komen. Oke, bro. Aku wis teko sawah, bro, wesan. Pes anu iki pateng anu iki lan pemandangane atri itu ya masalah sekitar masuk wangel mari disemproti kanan harus bisa wajah gula apa ini? Ini dosa aku. Eh, posisimu eh, kata-kata apa? Hei, kata-kata. Ah, anu. Parine panggapan tikus. Lah iya, repoti ya antikus e. Repoti. Ya, repoti. Repoti. Ya, repoti. Antikus. Repoti. Hah? Ah, ning lombokane Imam. Olah ya. Sing ngono iki. Hei. Apa? Lah ngene iki jajak ngrubuhi lho, Pak.
kabeh. Alah, ini ya, Ben. Piye? Piye? Sawahe piye? Sawahe? Oh, aman. Aman. Ora tikus e. Gak. Lane lho. Ora roh tikus. Ora tikus lho, ya kok ngene iki lho sawahe. Priji kira sing anu. Iku kendang karono malah di Jose. Yo. Ricik ya jane yo, harapane. Cuma ni piye kok koyo enek ama-amane ngene lho kok ngene iki. Oke, yo. Oke. Eh, api. Ngopo iki? Ayo. Yo, apa? Yo. Lah, apa? Akhirnya lek anu. Oh ngene iki lho. Ora ora ya. Arek 5. Dulu kayamu ketika bercanda. Oke, okay, Bro. Aku arep ngerti, Bro. Kete ayam ya. Turun dibur kano pagi hari angin juga angin. Iki juragan kalau jalan aku jalan rawal. Bubah. Ngibrah lah. Wes lanjut nyari aku. Mulai lah gitu ya, tarik deh. Bun tarik lagi rokaan yuk. Gerr kali ya. Hei
bro, kata-kata hari ini jadi tukang aris yang semangat, ora oleh sambat, mas yo panas, gaskan, los ya rewel. Oke bro, oleh sami nih bro, ngaris. Lagi jam piro ya? Jam 11-an mungkin. Ki Jungkas mari. Oke. Ikuti terus video ini sampai balik ke rumah. Oke. Ojo lali subscribe dan komen. Share yo leh. Monggo. Haritnya sudah selesai bro, waktunya kita pulang. Ini hasilnya, hasil ngarit hari ini, dan waktunya kita pulang. Yuk ikuti terus, yuk kita pulang. Thank you.